pengen apa marah? Mie goreng. Mie goreng. Goreng. Apa? Goreng. Mie. Goreng. Dolan. Dolan yang dining mall. Ning tasana. Oh, ning tasana. Tumbas apa marah? Tubu bakso. Bakso karo? Mie. Mie. Dan kok gak nyambel jangan terong. Yuk, jangan terong pedes. Rale. Rale. Ngono wis dadi jangane dikakno sapa wae ra? Kene kawim. Kene kawim. Endi wonge? Iki. Oh, iki lho wonge. Kene kawim. Kawim iso apa to, Bara? Anae wong badan. Jenenge sapa? Kawim. Oh, lha bojone kawim sapa jenenge? Win. Win. Kaya apal to, Bara? Saman sehat nuh lho marah, kuat mlaku dhewe sakit marah. Disenan ne yo iki buka. Yo mbah. Lah mendino kok dipepe ben apa marah? Ben sehat. Ben sehat. Nak sehat terus? Mari. Mari. Nak wis mari terus? Yang tasono. Ning tasono, nak wis ning tasono terus? Tuku bakso. Tuku bakso. Ndhe dhuwit ta? Ndhe dhuwit e. Tuku mie. Tuku mie. Oh alah. Lah terus sing gonceng sapa? Ibu. Lho. Apa numpak bis dhewe apa digonceng? Mbak Ali Cito. Oh ngono. Gonceng apa iso? Ya iso. Jek kae yo. Tukono gledekan, ditaleni sepeda, digonceng, kadak-kadak-kadak-kadak lutak-lutak-lutak-lutak ngono. Gelem marah. Nah. marah ki asline dhisik ayo bae marah, dhisik lho dhisik. Dhisik gelem bae. Ayo, nek saiki? Iya, wis peko. Wis peko. Gak iso mlaku, isane digendong. Sing tukang gendong siapa marah? Kawim, kawim ini bang ya? Ini, oke.